kakangmu padha warang dina becik bisa menemu baris kang prayitna mbagagek uga kemel sak bulita lae ora nyono jebul semono Bathara Guru oleh mentala marang momonganku Pandhawa ing atase lupute wae durung karuan lah kok tega ngukum Pandhawa dicemplungi marang kawah ya dikira Semar ki bayi wingi sore dikira wuta mripatku mati perasaanku kok le ngenteng yang Semar Bathara Guru mengko kawah Candra Diruka nadyan kowe kuwi mewujud lendut geni ora bisa tata janma ning kowe iki titen bisa milahake endi sing bener endi sing luput yen luput mesti dadi mangsanmu ning yen bener moka kowe gelem mangsa saiki aku takon rungokno aku takon Pandhawa kae wong bener apa wong luput yen luput aku lila kowe mangan Pandhawa nganti tapis ning yen Pandhawa kae tok anggap bener apa titikane Sumi gonjang-ganjing langit kelap-kelap katon Berikin sanging sang malih gandrung jebul cocok karo batinku menawa Pandhawa kuwi ora luput ketitik bayu lendut kawah kok terus malik dadi adem wis ora ketemu tuk kaya meneh nek jane enak sing ngemutuk yang mripat iso bisa mak biak kemutuk dasar tokolane enek terus nganggo kambangan wah iso ngenget weteng lah kok iki kok terus macet adem kurang semangat oleh arep ngerasake marga wis adem ya syukur bagai sewu dene kawih bisa nitik parang kahanan pun Ndara Pandhawa ndika rahayu lujeng nyemplung kawah ngriki den mboten bleduk malah kepara seger semyah Pak Ndara Pandhawa mangun kong kanduhan rimang entos pundi Kakang Narada para Pandhawa inggih Adi Guru wekdal mangke sampun jegur mandaling kawah pun Werkudara sakadang mekaten Kang inggih lakon dados indiping Sribala para Pandhawa inggih namung ketingalipun kok adem ayem mawon Adi Guru asep pundi inggih kasunyatanipun kathah para dewa ingkang boten ngelakaken dhateng Bima sakadang inggih Kakang dari wancinipun geger gawi
Tata Pandhawa Tata Gadiwisaya Indriyak Sasara Maruta Pawana Bana Margana iki ana buta nggegilani Tweka Jundri Salaka kita iku sapa ya Bathara Guru kowe wis kelangan kawasitan sabab kowe ngerti marang sapa ora susah dadak takon jeneng kulan asalku dagune aku teko kene arep njaluk panguwasa Jundring Salaka iki peta apa kayuwangan disani karo dewa sing wis kelangan kawasitan para Jawa tepa sira buta iki ana godhong iki jembar iku kadang ono pangabareng kita ono Gunjang kanjing langit kelap-kelap katon lirikin sanging sang maweh gandrung dudu karepe di para Jawa padha murak marik bubar marga kalah kelawan Baratala iki Jundemanik Tadana iki Jundemanik gamaning Bathara Guru. Ya. Jundemanik kowe gaman kang titen iso mbedake bener lawan luput.
yen diwentak kuluput tumawa marang dadaku. Yen aku bener kuwi marang aku bosok bidormu. Terus pun ya guru Kakang Narada wonten kelokan para Jawata sami kasoran lebet pusaka kula Cunda Manik mboten tumama kepara sangsya giris pangwonipun Baraha menika Kakang. Terus pun Kakang Narada oh ngaten saking pemanggih kula inggih saged nyirep bromangken Baraha menika namung para Pandhawa Adi Guru. Para Pandhawa inggih menawi ngaten ulun kedah njegur Kawah Candra Dimuka minta sala dhumateng Pandhawa Kakang. Langgih no. Mongko sinten ingkang njegur Candra Dimuka menika titah ingkang dosa Kakang. Lah kanten sumangga Adi Guru kados pundi? Yen kepengin slamet kayangane nggih kedah minta sala dhateng Pandhawa. Nang yen wedi darani dosa, awan kabeh saisine dadi salang-walang. Pripun? Waduh Kakang. Kawah Candra Dimuka ora suwe bosmu ndang nyemplung rono. Yen bosmu kae dosa kuwi aja nganti adem. Nek nganti kuwi adem tak sakit lendutmu. Kakang Rada. Terus pun tadi guru kemutuk geni ning Kawah Candra Dimuka. Ha nggih kemutuk wong geni kok. Nang ngerjani hutan. Geni niku mesti ngoten niku mangkat-alak ngoten niku. Terus punika Kakang Rada ulun jegur madaning kawah. Dadi nang penandang. Ampun sang guru iki ya di guru. Nek wani aja wedi, nek wedi aja wani-wani. Nyemplung dhewe aku ora melu-melu.
Nggih.